Wiro
Tepon lunga sapa upados Mas Adit. Waduh. Pawangi kusumane ngati kok. Ket morning beri. Ayo Mas, sapa penonton-penonton di depan. Jenengane Berikan tepuk tangan terlebih dahulu untuk Mas Aditya Wahid yang kini telah berkesempatan hadir. Sebelumnya sapa dulu untuk YouTuber-YouTuber yang ada di depan sini. Ada Mas PSJ. Halo, apa kabar? Selamat malam. Ada juga dari Eko Kodok Channel. Satunya Mas RBN Channel. Matur sembah nuwun mugi-mugi dados rezeki ingkang berkah barokah kangge panjenengan sedaya Mas nggih. Wah, iki jenengane gawe-gawe aku kok. Ora apa-apa. Tenan lho, lah iki maaf lho Mas. Aku rene mau ki sebenarnya nonton bro. Loh, ora apa-apa. Ora apa-apa. Dadine outfitnya tetep kadok cendak. Ora apa-apa. Sing penting kan kondange ya. Ya ora bala. Bose Mas, aku ini penasaran karo sing joget buri dhewe iki aku ora asing karo buri dhewe iki. Dicek. Ora lho. Heeh. Dicek. Iki sinden pojok lor kidul kono kok tekan kene iki opo lho? Bobote melu-melu nguri-uri budaya Jawa. Wah lagi to. Aku ora asing kok dhuwur kok. Oh, iki sindene kidul kono. Iya. Tanggane sampean luar biasa pokoke Mas. Mas Adit, berikan satu tembang lagu sing gek viral neng topeng ireng Tinatu. Nggih, Tinatu, guys. Iki ditakoni sik Mas. Sampeyan wingi FYP Tinatu saiki diaturke kanggo kanca-kanca niki. Iki berarti nuansane agak tatu. Nggih, tatu Mas. Tatu. Nggak, rada ngepas. Oke, Mas Adit Tinatu. Untuk panjenengan semuanya. Meninggal rasa tanpa pungkasan. Kasunyatan ning rasa kaben
Tinatong kagem panjenengan sedaya. Indra manis sinar. Luar biasa, Luar Mas Adi. biasa. Boleh aplaus dulu bola-bola. Banyak nek karo kondange kidul kono ora tau gagal. Iki pokoke aku ning tengah kene. Iya bener, ning tengah kono aku tak ning bangku kene. Sampe yo rene lho, aja ning kono. Nah, ning tengah lek penak to. Iya penak, Padang ya. Kadane dipenakke kok do megah lho. Iya iya kadang kok Mas. Beda ke Mas. Ya. Lagu berikutnya Iki lagu meneh iki. Waduh. Iki nuansanya apa iki? Wah, kesayangan. Sayangan, saiki cinta-cintanan. Cinta-cintanan. Mau cidro saiki cinta-cintanan. Iki yo sayang tenan iki. Sido sayang apa ora? Kira-kira yo wis sampean ngerti dhewe to Mas. Nah ora sido sayang tak mundur apa-apa. Oh iya, ora to iki. Wong lanang kuwi kodrate berjuang. Mending ngalah. Napa tak dibungak-bungak napa tak jale? Ya kok ngono ki bola-bolamu. Angger nek kancane sing rada
mak pleres sithik ling guyu banter dhewe. Kandhani yo. Sepiro Mas? Aku kurang ngemes neng atiku miras curiga rasane apa wis ana gantine monggo aku isih sayang tresnaku ora bakal hilang. Josis luar biasa. Kesayangan. Konsepnya kesayangan. Iya kesayangan. Neng nak ora sida sayang, mending tak mundur wae. Oh iya, is. Curhat terus itu. Ora gue curhat iki. Monggo Mas. Oke. Nikmat. Mas, Halo. wah Halo, Mas. ini bengi iki luar biasa. Luar biasa Mas Adi. Pokoknya konco-konco kendalen Wirayuda Wis. bengi iki sak jose. Tak Jose tampil kabeh. Oh, tenang. Lakon-lakone tampil. Pokoknya kabeh. lakon-lakon Iya. dalang yo enek. Iya. Dalang yo enek lho. Dalang Kene iki wayang. dalang tak lho. Isine iki Dalang tok Mas Panjer. dalang yo enek. Dalang wayang, dalang kericuan. Nah. Dalangan pit yo enek. Oke, dilanjut Mas Adit. Ya. Wacepaen lanang wadon nunut ilmu. Wacepaen lanang wadon nunut ilmu. Ojo leren yen durung ilang bodohmu. Ojo leren yen durung ilang bodohmu. Ngelmu iku kaya widodari. Ngelmu iku kaya widodari. Kulit moyo, moyo koyo dan suwari.
durung ilang bodomu. Ya. Wah, sangat luar biasa. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Tepuk tangan untuk Kendalen Wirayuda. Kendalen Wirayuda. Nah, Mas Adit. Aku tak weling karo Mas Wisnu. Iki pokoknya Mas Wisnu, Mas Agung karo Mas Pandu. Gandeng iki dalang kabeh wong telu. Aku tak njaluk pokoknya setahun iki kudu ra ping pindho apa ping telu. Aja pisan, Trok. Pagelaran kaya ngene iki kudu Mas. Wah, tenan luar biasa. Pokoknya setahun iki pindho. Oh iya. Pokoknya nderek dedonga Mas. Nggih. Pokoknya warga Kendal sak kanan kiringe pokoknya jaya selalu. Amin ya robbal alamin. Pokoknya rezekine lumintu Mas. Nggih. Pokoknya berkah barokah kanggo warga ing Kendalen mriki. Paringi sehat walafiat. Sing sepuh-sepuh panjang umur. Wah, tenan. Sing nom-nom lek apa Mas Adit? Lek apa aja kesusu. Aja kesusu Mas, babakan kaya ngono ki bahaya. Bahaya. Adegan berbahaya. Bener. Adegan berbahaya. Bener Mas Adit. Iki spesial kanggo anu Mas. Kanggo sing disayang. Kanggo sing disayang jare. Sing disayang. Sing disayang sapa ki? Sapa kuwi? Sijine mong riko nang ati nisan salawase separo raga iki ya rama kanggo rika ya rama kanggo rika Jan jeru saka ati paling jeru. Lah piye wong pancen konsepnya begini. Alah nggih. Curhat bener aku. Kanggo riko Mas Adit. Oke. Piye? Sing ana kang bisa ngalangi niat iki masya tasakodro sarparu.
Lah Mas. iki. Iki Lah ngene, iki. pancen di konsep Kendalen Wirayuda sekoti natu sik ya ora. Iya iya. Nuansane tatu ya ora. Bar kuwi sayang. Sayang. Bar kuwi langsung apa mau? Sayang bar kuwi kanggo Riko. Kanggo Riko. Digawe Riko, gawe kowe. Iya. Bar iki dijiglokke meneh. Iya ditibake wis bar jiwa angkat dhuwur, tibake sak jero. Tambah ora penak kelangan wis apalah. Jan. Wah iso. Pancen. Dadi sing ngoncap iki tak tekor sing ngoncap sapa lagune iki? Paya. Jan Sing pas. Oh iya, mulane wani blangkonan dhewe. Mulane wani blangkonan dhewe. Kelangan isan iki wis kelangan kembyang hangson eman lara rasane timbul lara kudyangan dikowo wong liya lilo wis coba ngelingan kena masio abot hangsun rasa kaya ngono kok Kaya ngono kok Le. kelangan Kelangan. kok lagune yo pancen Jan seko ati terus nyanyi iki. Pokoke ati paling mungil digawa kabeh. piye wong kelangan kok. Wis tau ngrasake kelangan bro Kompak, kompak. kelangan duit mesti kelangan duit ojo ngasih kelangan duit ya ati wah berat lho iki bojo ojo kok Sopo kuwi? Sopo kuwi mau? Kaya kenal. sapa kuwi mau Kaya kenal. sapa kuwi kok mesake men Kaya kenal konsepe. monggo Mas Hangsun karepno iso. Selawase yang mung albiriko. Tapi ketemi maneh ceritane wis beda saikune. Riko wis sing kono. Hangsun karepno
Baik, satu tarian sajian terspesial untuk panjenengan semuanya. Topeng ireng telah diaturkan. Kembali bersama Trikonco Aswara Budaya. Kita hadirkan satu